Sandra Pesona. Monggo Bos Berlan. Gimana? Monggo. Sama Bos Berlan. Dek pian wis tak tukokke kuwi wujud jare kowe melu aku lakone ayu apa kurang waras muka pamit ra ngabari apa lali kowe karo Mas Berlan iki jan regane 6000 kuwi wujud katresnanku yen kowe melu aku lakon layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kota saksi tresno ku kang suci. Wujud tali sak hutangi sak ikine lako ilang sak selirane lungo menyang endi tanpa pamit terang abangari apa lali kowe karo aku iki ngajeng regane 6000 kowe wujud katresna kowe melu aku lakon layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi ngono ku goleki tali kota suci.
me prata bari opo lali kowe karo aku iki
bergoyang bersama New Chandra Pesona. Asik. Rindu wangi tanah sakelingan, perawan ayu kali malang, pantalan kuning tak sayang sayang, nanti koyo wong Medan. Oh,
kayu kali